Wis ora apa-apa. Ora apa-apa piye? Apa? Rumangsane wis kadung ngedol mobil kok. Jarak. Kowe apa ki ngetokke? Ngetokke yoga yen ora tau tanggapan iki. Begitu untuk tanggapan pisan nabuh ra gelem mandeg. Lho jare kowe mau jare sesasi ya wis ora ana tanggapan. Ha iki jogeto sak limpohmu. Sak limpohku sesuk ki aku sih lunga. Nendi? Lho yen mbok jak. Lah katut ora? Aku sesuk climen dhewe. Wah, rumangsane kaya opak warni-warni. Nggih. Sing nyeluntung ki lagi ajaran apa piye?
Rasa yoga, Mas. Piye rasa nggo yoga piye trek mayang nganggo cangkem kok. Lah witeno yoga semene gawe-gawe ke aku. Ora ngerti to. Telung kembangan ki mau wis menggeh-menggeh lho aku. Ha iya. Kesuwen ora metu e. Maksud iki metu tanggapan ngono lho. Wong kok senengane aku kuwi wis digawe serik karo bosmu lho. Digawe aku gawe serik apa? Lah kowe omong aku ngedol mobil. Lah yang nganti Pak Hanafi krungu nganti mesake terus aku kok ditambahi piye? Kuwi karangane sapa arep nambahi kuwi? Lho kuwi mbok menawa. Wong mbok menawa ora mungkin kok. Ora mungkin lho, Pak Hanafi terus ki jujur iki. Lagi iki lho wong nanggap wayang kok gelar karpet dhewe ya lagi. Ya, karo ditembangke alon-alon Mas Apa, Mas? Gareng. Nggih, Ya. Mas. Men dinggo nyelingi suasana ya mak iya, men nyelingi suasana ayo. Caping gunung sik. Ya, caping gunung. Sing asta sinten iki? Panyune Pak Haji Hanafi. Heeh. Nggih. Kemarin sing ngasta Mbak Elisa. Yo ya, Mbak Elisa Oke. diaturake. Mau ya Mbak Elisa kancani Mas Gareng monggo. Ya. Men jumeneng. Iki kaya celimen. Iki celimen. Ora iki sewengi. Oh ya, alhamdulillah. Oh iya, sampean ku ya tekan goro-goro. Ya, dadi lek golek betel karo palu iki awan-awan ora gampang. Niki. Sugeng dalu, Pakde. Lah iki wis. Piye iki? Pripun, Pakde? Ya iki sing tak golek ya penyanyi bindeng ngene iki. Penyanyi bintang piye? Iki suarane kok sugeng dalu. Nggih, sugeng dalu. Pawartosipun kados pundi? Ah, piye? Sae to. Ae wong kondangu mboten kepangke. Iki saya bindeng mergane ya iki ana iki nek. Ora nganggo topeng wis Ana filme. ngono ketutupan ngono suarane balik dadi mulek. Mulek apa? Hah? Oh, mulek. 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 Aku nganggo iki dadi bundeng e. Hah, iya yo. Iki marake bundeng. Kuwi gen apa to, Nduk? Nganggo topeng iki gen apa? Iki dienggo ben ora kecemprot iki lho hujan lokal. Oh, ngono. Iya. Mana kesemprot? Droplet. Idune. Droplet. Pertanyaannya, Ya. kalau sudah dipakai itu tidak pakai masker apa ya tidak kena? Ya bisa kena, ini cuman mencegah aja. Lah kalau begitu biar ya- nggak kesumprat semuncratan gitu Oh, loh. penanggulangan pertama. Iya. Tapi lebih abdolnya kalau pakai Pakai masker. Tapi kalau pakai masker nanti nyindennya gimana? Susah. Oh. Jadinya ya wes nganggo iki loh. Mangsaku Teng, teng. wong ayu iki dikapak-kapakno ya tetep ayu. Nadyan Yes. dilapisi plastik ya tetep ayu. Ah iya. Kayak tumbas buah ya Lah di ya plastik ini. mangsaku ki sinden apa kuwi lapis ana plastike. Nah. Bapak Ibu niki sapa jenengmu, Nduk? Elisa, Mbak Elisa. Kula Elisa Acar Alaso, nggih, Nggih. dari Mangayu Bagyon, lahirnya adik Baltasar. Baltasar, Hanafi. Hanafi. Iya. Mugi sakit migunani tumrap bangsa. Nggih. Nggih, amin amin amin. Wah, jan niki jenenge apik iki. Muhammad Muhammad. itu panuntune ing bab Islam. Penontonnya ya. Baltasar. Baltasar. Ya, teng teng teng. Bal iki Apa, Pak muga-muga sok dadi pemain bal. Ora ngawur sampeyan. Masa ngono Pak Seno? Kowe ora ngerti, aku ya ora ngerti, aku jujur nak aku wonge selalu terbuka. Ora ngerti. Nyuwun pirsa karo eyange, Pak tanya Haji. eyang, ya. Nggih. Pak Haji. Baltasar itu Nami mesti bodoni. itu kedadian saka basa Arab, mesti. Ya, ngerti, mosok basa Jawa. Baltasar menawa Pak Haji. Loh, itu kenapa, Pak? Selalu dilindungi Allah, Dalam Baltasar. perlindungan. Oh. Jadi panutannya anak ini Nabi Muhammad. Anak ini Yang selalu dilindungi. Allah. Hanafi itu kengiyang dilindungi Allah dan dilindungi oleh kakeknya. Nggih. Karena selalu pakai nama Hanafi. Hanafi. Apa tuh tegese Hanafi? Wah, udah bocah Ya, iki. ini. Hanafi ini artinya ayo nambah piro. Ayo nambah Ora. Arah cek dek Iki, cayu. Ya. iki Capek sampai gunung kuno ya, sayang. nggih permintaanipun. Pak Hanafi, Pak Haji. Nggih, Pak Ya, Haji. monggo diaturake nah. Neno. Ya, suarane ya rada ora pas-pas gamelan, rada bindeng-bindeng ora apa-apa wong ora Jawa asli ya. Iya. Cak di to ki?
Takonono dhewe wong bocah. Tadi kowe sayang. Lambe lu Pakde. Lambemu dhewe kok. Lambe lu wis tau kenalan kok. Oh, lambe lu Sulawesi. Iya. Ini Bapak Ibu anak Sulawesi yang belajar di Jogja sekarang menjadi sebuah sinden. Kok sebuah sih? Seekor. Ya seorang. Seorang. Saya sorry wong Yo. tuwa iki kleru. Lumrah. Mereka aku anggere ngombe kopi kleru-kleru. Ya. Saben bengi nyawa Ya. iya ra padha piye to Pakde Sing joget aku kok sing manut iki kono iki piye ta? Lho lah ya iya to. Lah wong ki sak rombongan sing nggawa aku kok. Aso nek arep pas kowe nek ndagel nggawa wiyaga dhewe. Lho, iki ndakel ndoyo go dhewe bayar aku dhewe wis cumpen kok. Jak yoga. Ya maksudku ki aku sing joget kono ngendangi aku. Oh ya, ya wis kendangi Mas. Anu, Mas Parno. Wah. Ih jenenge wong sak penake dhewe to. Iku lho pengendangmu sapa jenenge? Mas Mantri Jenenge iki Mas Mantri kok Mas Parno, Mas Parno. Mas Mantri, Mas Mantri. Parno ki nggon aku ana pengendang ning mripate mek siji. Semangat ya. Iki arep ora ditonton ning luar biasa no. Iya, channelku loro sing sowan mrene, channel Dalang Seno karo channel Kisna Nugroho digabung wis 21.000 penonton. Wih, luar biasa. Aku sayang channelku urung entuk streaming lho. Aku gedeng dadak ana aturan ngono urung entuk streaming. Streaming tanteni arep ngancik 1000 lho rekasane Raja Mak Sakrepe. Kau madeg ning 850 wae. Iki penggemarmu, Mas Eno, subscribe channelku. Apa? Channel namine napa? Jeneng kowe subscribe channelku Bagio Gareng Asli. Oh, Bagio Gareng Gareng asli Aku monggo. ini aku bukan menomorsatukan saya atau yang asli Gareng saya itu bukan. Tapi di dalam channel saya kamu akan melihat Bagio Gareng sing asli iki kepiye to. Nah, kuwi tontonan. Betul. Bagio Gareng asli channel monggo dipun subscribe. Iya. Mesti arep ganti kowe Bagio Gareng asu kowe. Ora aku mah. Bagio Gareng asli. Iya, Penggemar Mas Eno, subscribe dong. yen memajang Rasah ngevlog gandul ngene wis entuk subscriber. mengkaro Jano. Jano kasare ya. Ngapa? Wong dicegaki ngono ki ora wedi malah. Sukses ngono lho, sukses wis ki mos dijelengke lho, jengklengke lho. Apa? Wis dijengklengke. Wah, krungu. Makanya aku ngomong sukses. Krunguku jembengke. Apa? Jembengke apa? Tanggung jawab lho. Apa artine? Modar ora kowe. Acah iki ora dong kata-kata. Iki basa Jawa kowe kangelan kok andane sing tembung sing aneh-aneh. Kuwi mamune apa, Sang? Jembengke apa? Kalau takon jembengke apa sing jembengke? Jembeng apa? Sik to. Jelasno. Kendang kuwi kulite ora dijembeng ora iso dienggo ngendang. Berarti jembeng ki apa? Narik. Tarik dijembeng. Oh, ditarik dijembeng. Aku kendang iki kulite lan dijembeng. Oh, berarti nek lombake jenenge jembeng tambang. Tarik tambang kae berarti jembeng tambang. Modar ora. Lah bener kuwi ya. Dan. Masa kowe sing apa masuk jembeng-jembengan? Kita saksikan lomba jembeng tambang. Rana. Ayo sementara peserta 2 jembeng-jembengan. Yo ora enak maksudnya kok. Iya. Rasa dirembuk ah. Iya. Ya. Aku lara lunga tambah teko ngene.
Yo kok rasane kok ngene to. Baleni Mas Mitra. Sapa jenenge? Mantri kok Mitra. Ayo. Oh, alah diwalik Mitra karo mantri ya diwalik tok to. Mitra mantri. Baleni. Ya ote tak walik yo goreng. Ayo, coba. Mau pikir gedangan itu? Kembang rasa dibenake sa, kowe nek urung ngatus ben. Mangsamu kirik kok. Ono nganggo diatuske barang. Iki abur-aburan Gatut Kaca kae. Blang tak Gatut Kaca. Tak omongi to, nek Gatut Kaca mabur iki mesti ning kraton, aku nang cedhak cagake nek ora kirik apa. Timbangane iki golek terminal ora entuk. Lha sak was ora joget ra paten. Mau senengane kok. Aku ngladeni kowe weh, ngladeni kono marake. Ya, oke. Pacitan servis ya manut tata carane kene. Iya, aku kira beradaptasi. Rumangsaku sik Denko jebul ganti to, sabar gelap misange. Weh, ayo aja main-main. Pengendangku Jaipong iki 3. Oh. Iya ta? Weh, Sapa wae? Denko, Denko terus apa jenenge iki? Apa? Sulistyo, Enfagro. Terus karo sijine SGM. Heeh. Dadi kabeh susu kabeh. ngene kok ya do betah melu to, Cah. Pacitan. Udah ya tadi ya? Ora apa-apa, wong ayu ki nembang kleru ora masalah. Panas udan. Panas udan. Panas udan. Aku padahal sing tak senengi nggon kembangan iki. Macan rata kayak iki. Lah mung tiru mak deng ngono tok iki. Gamelan sakmene akeh wong sing tabuk kendang bom tok deng. Aduh. Udan panas aling-aling capek gunung. Yo, kanca-kanca ya. Sik sik. Ngene Jo. Sapa jenenge? Tri. Patri. Gandepe hitungan ki 3. Lagi pisan kok wis mandeg iki piye? Tok dodong dong. Tok dodong ngono ki terus. Oh ya. Terus diteruske. Ya. Aku ki biyen yo kuliah isih kok. Kuliah isih lho. Ngendi Isi. Lah yo isi kan saiki ra isih. Isi. Ya. Panas. Wih. Baleni ya, kan Ora. baleni. Baleni mboten. Ya yen kowe njaluk baleni ya tak baleni. Panas udan. Mau jare kon terus. Terus carane. 3, 4 ki kiblat. Wah, angel. Angel temen tutuane.
Tuturane kok tutukane. Ya. Panas udan, udan panas aling-aling. Sepi gunung. Ya, kanca-kanca ya. Ayo. Misowa lagu-lagu saiki sing tak favoriti kursi lagi angger buka YouTube mesti ki tak rungokke. apa? Dasku mumet, dasmu piye? Kuwi jan saiki aku ngono metu angger buka YouTube kok metune kuwi aku. Iki nandhake saiki akeh wong sirahe mumet, mula do takon sirahmu piye. Sirahmu piye? Ning ora iso ora mumet yen tetep percaya ada musibah, ada awal pasti ada akhir. Betul. Ada musibah pasti ada berkah. Ada berkah dan ada awalnya pasti ada akhirnya. Ada akhir. Iya. Amin. Yang mumet ki ora mumet dhewe, kabeh mumet. Kabeh semua. Jangankan kita, wong jenenge we corona. Apa to tegese corona? Apa corona? Ayo, wes saiki tak tok sisan iki kene. Apa? Cobaan yang harus kita hadapi bersama-sama. Roda ekonomi pun terpengaruh dengan adanya corona, ya ora? Betul. Nah, namun begitu kita harus sabar menghadapi karena ada awal pasti ada akhir. Ya. Covid, kowe aku iso kena yen ora waspada. Nah, fit muter. Vitamin D nganti Z. Kowe kari takon ning jawab ki. Lho, aku iki ngakoni nek aku nek kon ngono kuwi ra iso, Mas. Dadi nek ya bener to, wong ki yen kepengin imune mundhak, vitamin aja nganti keri diombe. Olahraga teratur ning aja ngoyo. Nah, ngoyo ya bahaya ya lho. Yo, Mbak. Nadian wadon sarto. Ki kenapa kok sayang gini-gini? Jangan pesi dia nek larange ngene. Lana. Hati-hati lho, sanek ngerti-ngerti kowe dididiki. Ampun cetak-cetak, Joko cara. Aku jejeri kowe gen Pak Lurah kepengin. Pak Lurah pundi lho gawe? Pak Lurah mana? Pak Lurah nyun sewu Pak Lurah nglancangi niki. Nggih. Saestu lho Pak Lurah bijak ningali nggih Pak Lurah. Iya, mau. Syukuran. Gareng. Muga-muga ora dadi. Ngopo? Ngendika nggih. Ningali kok jawabane ninggal gareng lho piye. Ora srik kowe. Oh, ya ora apa-apa. Inu maneh. Tak terima nadyan kowe ora kirim tak terima. Banyu Ya, mangga. Neno. Dek zaman
Nek carane tip kuwi di pause dadi dideke. Nah, wis ben ngene wae. Engko le wiwit engko setengah-tengah telu. Iya, iki tak mangan-mangan sih. Boyok. Boyoke lagi lara lho, Mak. Ya menyang. Ya. Aja ngono no. Wong kadung separo kok ora menyang iki piye. Aku mau jare kok muni kadung separo. Jare mau wah tak aturke Pak Hanafi lho. Muni aku nang jero omah muni aku wis dilunasi. Aku kok urung ya ngono kuwi mau. Ora usah mbok aturke wong aku wis matur dhewe. Kok gede wis dibayar separo kok iso. Iki ora ngene iki engko ora iso nggo nithik bojo. Wah iya. Ngono lho iki gamanku kok. Tos tetap. Yang konsisten. Ya, terus Sekar bisa Porque maka. Yo yo. Pos meneh. Pos. Ya, mangga. Syukur. Yuk. Sekar bisa Matur suwun. Matur nuwun ya Cak Ayu. Mbak Elisa. Aduh. Lagi sidan siji wis menggah-menggah lho. Nah, mulane ngono kuwi lagi sadar nek sampean ki tuwa. Siji, nyawang bocah sing biyen cilik saiki wis dewasa ngrasake tuwa. Loro, nek bar joget ngono kuwi lagi ngrasa tuwa. Ya kadang kala wong menungso kuwi gawan menungso, Mas. Tidak sadar diri itu gawan menungso. Nah, mulane niku. Aku tenan. Ning menggah-menggahku ning kene karo ning omah beda. Kok bedane nggon apa? Ya ning kene iki menggah-menggah seneng. Ning yen ning omah menggah-menggah wedi. Kok menggah-menggah wedi? Wah kok gak kena. Nah, kuwi ora perlu kaya ngono kuwi mbok ampun nganti diraoske. Sebabe Ketakutan yang sangat itu juga tidak baik buat imun kita.
Kekebalan tubuh menurun. Betul. Mula ora Yo wedi. kadang-kadang wedi, kadang-kadang seneng agar menggah-menggah bareng seneng. Nek nang kene seneng mergane. Iki tanggapan. Nek yen ning omah menggah-menggah dhewe wedi. Nek yen bareng seneng. Ayo lagu apa meneh iki? Agar tak pikir. Agar tak pikir kok wis lagu meneh. Iya. Kowe mikir kok timbangane ketemu tak teruske. Nek yo bakalmu lek menggah-menggah dobel. Arep bareng kowe dobel. Lah iya. Kowe isih menggah-menggah banget mergo dadak nithiki sikil. Iya. Wis kentekan energi. Nek tenan seneng kepethuk presiden nom-nom pinter-pinter iki seneng. Nggih. Di saestu ora jeneng Yai Segoro ora. Menika wonten pamundutan ingkang angka kalih. Ya. Mas. Aja digondeli iki lagu kuno iki. Mas aja digondeli. Mas. Kuwi ora aja dipleroki. Lah piye Aja digondeli karyane sapa? Anu to jenate. Jenate sapa? Dikit. Isih urip. Kan isih urip. Isih urip iki ngarang. Iki aja ngarang iki gampang. Sumargi Mas Mantos. Oh ya iya maksudku kuwi. Aja digondeli iki sing kepareng disuwun saka Bapak Hanafi. Ya bikin iki lagune sing karo. Aduh Dek, apa karepmu? Isih esuk nggugah aku. Apa kowe ora seneng atimu? Ngono kae. Kuwi jek dawa sok ben kepethuk kowe meneh. Ya. Kurang mepet kok kowe le gawe ukara. Aku karepku tak imit-imit. Dadi kan penonton iki kurang tanggap. Rada mepet ra apa-apa, santai wae sing penting ora ngenengi. Oh ngono. Dek apa to jane karepmu? Sih esuk kok nangekke wekku. Heeh. Sajake kowe sih nafsu apa? Sih kurang mau bengi ping 3. Ngono kae. Iki lagune dikin sing tak apani kuwi. Ngawur gen gawe-gawe syair ki ora pas. Jare kon mepet.